Carian, Ringenanom dan sekitarnya, tempuran gene iki, kalau dilihat dari omongannya, kalau dilihat dari gayanya, kadose boten purun bermasalah, boten purun repot, boten purun ruwet, boten purun kangelan. Wong carian Ringenanom ni karepe opo-opo pengen gampang, urusane lancar, seneng, sekabiane gampang, lancar. Lah ngoten nggih? Ketoro. Ada kerja keras, tendengan ngobat ngabetke pacul ning sawah, isuk tekan sore, entuke 200.000. Ana sing ora keras, nyekeli mik karo ngoceh, sak jam punjul sithik ngono wae. Kepoknya kok tertuju pada seseorang ngono maksud. Maksudmu aku ngono? Iya. Yo arep ngopo kowe? Nah yo. Lha ngono to saiki. Hasilnya wis masyaallah. Lha kowe ana, lha kowe ana sing kerja keras, lehmu tandur nganti rukuk sekesuk ngono. Lehmu rukuk sekesuk pira? 50.000. Yang sakit segera diberikan kesembuhan. Amin. Yang sedih, susah segera diberikan kebahagiaan. Amin. Yang lagi sulit segera diberikan kemudahan. Amin. Yang lagi seret segera diberikan kelancaran. Amin. Yang gak rukun segera diberikan kerukunan. Amin. Yang banyak hutang segera diberikan kelunasan. Yang punya hajat kebaikan dunia akhirat segera dikabulkan. Amin. Mudah-mudahan semuanya diselamatkan, dimuliakan dan dibahagiakan dunia akhiratnya. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. Ibu bapak, adik-adik, para jamaah, mari kita merenungkan sebuah sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ad-dunya la tasfu lil mukmin. Dunia ini enggak bisa bening bagi orang mukmin. Dunia niki ora iso jernih, ora iso bersih bening tumrape tiyang mukmin. Dunia niki keruh. Bahasa Inggrisnya the butek. Kanggone wong mukmin. Kenging ku napa donya kok ora iso bening kanggone wong mukmin? Sebab dunia ini tempatnya ujian. Dunia ini tempatnya cobaan. Dunia ini tempatnya persoalan. Dunia ini tempatnya permasalahan. Dunia niki panggonane masalah. Hidup di dunia berarti hidup di dalam masalah. Siapapun orangnya yang oleh Allah dihidupkan di dunia pasti punya masalah. Sedoyo tiyang niku mesti nggadahi masalah. Yang hadir di sini semuanya sampai yang nyelempit-nyelempit dongsong-dongsong itu adalah orang-orang yang bermasalah. Panitia iki yo panitia yang sing banter to. Lurahmu iki yo lurah yang bucamat niki nggih tiyang ingkang Wafik Azizah dan Mahardika Entertain niki nggih grup yang bermasalah.
jangan ngekik nganoni wong terus iki. Sedaya sing rawuh ten mriki tiyang-tiyang ingkang ber sing ceramah dhewe iki ya manusia yang ber kelihatan kok wajah-wajah penuh masalah. Pancen donya niki panggonane masalah. Semua orang hidup di dunia pasti bermasalah. Lepas dari satu masalah pasti nyangkut ke masalah yang lain. Keluar dari satu masalah pasti masuk ke masalah yang lain. Maka kalau ada orang yang ingin melarikan diri dari masalah, gak mungkin bisa. Karena dia lari dari masalah, itu berarti sampai kepada masalah yang lain. Sesungguhnya hidup di dunia ini hanyalah berpindah dari satu masalah menuju ke masalah yang lain. Karena memang dunia niki panggonane, kurang banter, dunia niki panggonane. Jadi maaf, ada orang cari kerjaan itu berarti dia lagi cari masalah. Ono wong bangun omah kuwi berarti yo bangun masalah. Rebutan lurah kuwi berarti rebutan masalah. Kuwi mboten masalah kuwi berarti wong bermasalah iki. Rebutan presiden kuwi ya rebutan sing banter to. Gawe acara ngene iki berarti gawe masalah. Nganti ngapunten, ana wong golek bojo kuwi berarti golek masalah. Soale bojone iki mesti wong sing bermasalah. Ternyata golek bojo niku golek kanca sing bermasalah. Golek kanca kanggo ngadepi masalah. Golek kanca kanggo ngatasi masalah. Sing banter golek kanca kanggo nanggulangi masalah. Akhire berharap bisa menikmati masalah. Enggak. Maka hidup ini jangan cari sing banter, jangan cari, jangan bikin, tapi hadapilah sampai bisa menikmati. Allahumma sholli ala Muhammad. Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitab hikamnya menyatakan, la tastaghrib wuqu'al qadar ma dumta fi hadhihi dar. Kamu jangan berharap, jangan sekali-kali kamu berharap hilangnya ruwet rentetnya masalah selama kamu masih berada di dunia ini. Selagine isih ana ning donya, ojo ngarep-arep ilange masalah. Jenengan boten saged kapan yo masalahku ki rampung. Soale masalahmu ora bakal rampung-rampung selagine dirimu jeh urip ning donya iki. Nah, masang salon kok digantungi berarti masang masalah. Ngaji manggon ngisore salon gantung kuwi berarti golek masalah. Yo rantene ditarik-tarik kuwi berarti yo narik masalah. Aku mrene iki yo nekani selagine urip ning donya ora bakal lepas songko. Nah, Bapak Ibu para jamaah, karena hidup di dunia ini hidup di dalam masalah, kita mau enggak mau harus menghadapi masalah.
dan kita ingin bisa menikmati masalah, maka hidup harus diperjuangkan. Karena hidup memang adalah perjuangan. Laisal hayah illa bil qital, tidak ada kehidupan tanpa perjuangan. Hidup ini berjuang. Kalau ingin hidup harus mau berjuang. Coba jenengan angen-angen. Wes kersane niku napa masalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulai tesih wonten kandungan sampun berjuang. Ibu yang mengandung, bahasa Inggrisnya the meteng, berjuang. Al-Quran saja menyatakan wahnan ala wahnin, kepayahan demi kepayahan, derita di atas derita. Hamil muda saja udah ada derita. Muntah gak keluar apa-apanya. Muntah niku sakit, tapi kalau bisa mengeluarkan sesuatu dari dalam perut biar lega. Lah wong meteng nomi muntah ora metu apa-apane. Aku mbiyen kae ngono. Sakit. Ki kadang-kadang ngidam-ngidame aneh-aneh. Wong tengah wengi kok ngidam pengen nyekel ndas. Ki ndase sepur. Mambu minyak wangi munek-munek, mambu duren enek, mambu kelek malah seneng. Kandungan makin besar, makin payah, makin berat. Ki ora kena diselehke. Ya kok umpama kena diselehke. Lagi masak selehke, engko rampung masak centelke meneh. Umbah-umbah selehke rampung leh umbah-umbah centelke meneh, mboten saged. Kalau udah berat digawe melumah ampek, digawe mereng sesek, gawe mengkurep remek. Wong lanang ya ora tanggung jawab, wis ngertine abot gek bahane ditambahi wae. Niku ibune. Bayi yang dikandung berjuang. Masih berada dalam kandungan ini udah berjuang. Bagaimana dia makan minumnya, mengkonsumsi dari plasenta, itu darah haid. Nek wayah adem ya darah haid anget. Nek wayah panas ya darah haid sing rondo anyes. Lahir penuh perjuangan. Masya Allah. Wes gak usah diceritake. Halo. Wes to panitia, ora usah gawe ukara, gawe masalah wae. Pun sampean ora usah gawe masalah. Karwan iso ngendum kabeh, mbagi kabeh ngono. Gawe masalah ae. Mudah dikandani jangan bikin masalah. Dunia ini sudah masalah, kamu bikin masalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bayine yo berjuang. Lahir dalam keadaan menangis. Kenapa? Karena udah menyadari akan menghadapi perjuangan hidup yang sangat berat. Mboten enten bayi lahir kok ngguyu lekek-lekek kaya mak lampir. Sedaya mesti nangis, nggih mboten? Ayo bantah wae, eneng sing ora nangis bayi mati. Mati ora usah dibahas. Sedaya bayi lahir nangis karena dia sadar akan menghadapi perjuangan yang sangat berat. Bayi lahir ora iso apa? Ora iso apa? Bayi lahir ora iso apa? Iso apa-apa niku berjuang. Iso ngangkat sirah, nyonggo sirah berjuang. Iso mengkurep berjuang. Iso lungguh berjuang. Iso ongkong-ongkong berjuang. Bayi iso berangkang berjuang. Iso ngesot banter toh yo.
iso terantanan, iso belajar melaku, iso melayu, memang penuh perjuangan. Nyun sewu, wong desa Carian, Ringin Nanom dan sekitarnya, tempuran gini ini, kalau dilihat dari omongannya, kalau dilihat dari gayanya, kadose boten purun bermasalah, boten purun repot, boten purun ruwet, boten purun kangelan. Wong Carian, Ringin Nanom ni karepe opo-opo pengen gampang, urusane lancar, seneng, sekabiane gampang, lancar. Lah ngoten nggih? Ketoro. Padahal sesungguhnya kalau mau jujur, panjenengan-panjenengan ini adalah manusia-manusia yang sering mengharapkan masalah, sering merindukan kesulitan. Loh kok bisa? Ya bisa dong. Kenikmatan dan kebahagiaan sebagai anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya diberikan kepada manusia setelah manusia itu mampu melewati masalah demi masalah. Kebahagiaan hanya akan datang setelah manusia itu bisa menghadapi masalah demi masalah. Kalau enggak menghadapi masalah, enggak akan mendapatkan kebahagiaan. Bahkan kemudahan, keenaan hanya akan datang setelah manusia melalui kesulitan demi kesulitan. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Allah gak nyaut. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Maka sesungguhnya bersama kesulitan ada kemudahan. Diulang lagi, sungguh bersama kesulitan ada kemudahan. Ono angel, ono gampang, ono soro, ono kepenak. Yen kepingin kepenak, kudu gelem sengsoro disik. Yen ora gelem sengsoro disik, ora bakal ketemu kepenak. Yen pengen gampang, kudu gelem kangelan disik. Yen ora gelem kangelan disik, ora bakal ketemu gampang. Halo. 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 Paham napa mboten to iki? Panas sumu kados sing saniki jenengan raosaken. Apa maneh gek manggone ngarep umpami kula kok lenggah ten kursi ngeten iki? Nun sewu sing parek-parek kalih panggung niku mboten ketinggal kula. Soale terhalang oleh makhluk-makhluk yang di panggung. Betul? Jenengan kok pengerten, jamaahe ora pengen ngingeti gegermu. Madhep mriko. Ayo geser ganti. Kene barang mundur. Ayo mundur, cobi dong mundur. Kedik, mundur kedik. Cobi, cobi mundur kedik. Mangke jamaahe ra kepenak, kula lungguh nggih kepenak. Ngono gesek dadadadar. Caper ini. Halo. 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 Mesake niku lho gek panas-panas koyok ngoten terhalang oleh gegermu. Mula kula ngadeg. Ngalah najan gegere. Sak pegel-pegele kula masih lebih menderita sampean sing berpanas-panasan. Lah sing manggon ning panggung kok ora pengertian.
Pancen manusia-manusia bermasalah. Panas, gerah, ongkep, wong kene leh ngarani sumuk, nggih. Ngeten iki penak napa mboten? Penak napa mboten? Mboten. Panas, ongkep, gerah, sumuk niku mboten penak. Neng kapan jenengan saged ngraoske nikmate kipasan yen panjenengan mboten diparingi sumuk? Mergo jenengan diparingi panas, sumuk, akhirnya jenengan bisa merasakan nikmate kipasan. Ternyata kipasan adalah tangga untuk menikmati sumuk, adalah tangga untuk merasakan nikmatnya kipasan. Ayo nyaut sayang. Suami kamu aja jarang panggil saya. Ternyata panas, sumuk itu adalah tangga untuk menuju nikmatnya kipasan. Ayo, wademen, katuen, ngetutur, menggigil, penak napa mboten? Mboten. Tapi kapan jenengan saged ngraosaken nikmate jaketan? Lek jenengan mboten diparingi kademen. Halo. Kapan jenengan saged ngraoske nikmate kemulan? Nek mboten diparingi kademen, kapan jenengan saged ngraoske nikmate kelonan? Nek mboten diparingi kademen, ternyata kademen adalah tangga untuk menuju nikmate kemulan. Yo ambek kelonan. Madarane luwe lapar, penak napa mboten? Mboten. Tapi kapan jenengan saged ngraoske nikmate daharan yen jenengan mboten diparingi luwe, mboten diparingi ngele? Cobi umpama madarane jenengan niku wareg terus, semua makanan gak akan terasa nikmat. Betul? Betul. Betul. Nah, ternyata lapar itu adalah tangga untuk menuju nikmate dahar. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya kalau diangen-angen dengan jernih, halo, masalah, problem, kesulitan itu adalah nikmat. Kangelan, rekoso, masalah itu adalah nikmat. Dalam tanda kutip, bagi orang yang cerdas. Orang cerdas hidupnya selalu bahagia, karena orang cerdas itu bisa menikmati setiap keadaan. Kapanpun orang cerdas selalu bahagia, dimanapun orang cerdas selalu bahagia, dalam keadaan bagaimanapun orang cerdas selalu bahagia. Uripe wong cerdas kuwi enak, uripe wong cerdas kuwi bahagia, karena dia bisa menikmati setiap keadaan. Keadaan pripun mawon orang cerdas bisa menikmatinya. Begitu panas, sumuk, dinikmati panas itu, dinikmati sumuk itu dengan cara kipasan. Wong cerdas, kademen, ngetutur, menggigil kedinginan, dinikmatilah kademen itu dengan cara remuk, kemulan dan kelonan. Wong cerdas kok. Kalau orang bodoh, garis miring GOBLOK, goblok, hidupnya selalu mengeluh. Uripe kokean sambat, uripe suka marah-marah, nesuan, ngamuan. Kranten apa? Karena orang goblok tidak bisa menikmati keadaan. Mangkane kokean sambat, kokean nesu-nesu,
panas. Wong goblok iki mesti nesu-nesu. Iya Allah, panas kok nganti koyo ngene. Yo perih kabeh nyang awak. Iki nerokone bocor tenan kok iki. Gusti Allah iki kelalen apa piye? Yo yo. Dia enggak bisa menikmati. Woi. Ngadem yo ngono. Ngersula sambat nesu-nesu kuwi wong goblok. Adem kok koyo ngene iki diterus-terus ke modar tenan iki. Bongko tenan iki yo. Adem kok nganti koyo ngene iki. Iki yo apa iki mateni wong tenan iki. Wong goblok. Makane lek eneng wong kok nesuan kuwi tandane wong goblok. Sing banter ada orang suka marah itu tandanya orang ono wong kok ngamukan kuwi tandane wong ono wong lanang kok ngamukan tandane wong lanang ono wong wadon kok ngamukan berarti wong wadon guru kok ngamukan kuwi berarti guru lurah kok ngamukan berarti lurah camat kok ngamukan berarti camat bupati ngamukan berarti bupati polisi ngamukan berarti polisi DPR ngamukan berarti DPR kiai rawani aku pokoknya siji aku rawani aku nek liyane kiai aku wani halo halo. Sekarang untuk membuktikan tak kasih gambaran. Tolong perhatikan ibu-ibu, kata-kata aku jangan terpesona memandang wajah aku. Ibu bapak, ini misalnya ya. Apa sih say? Hah? Salahnya mati. Udah sekarang udah bunyi. Operator, kamu jangan bikin masalah ya. Coba tak kasih gambaran ya. Misalnya bapak ibu penjenengan kagungan radio elektronik, radio transistor. Gel radio niku radio riwayat. Radio riwayat niku lho radio transistor nopo radio elektronik. Nah nggih. Terus jenengan kangen pengen muter radio niku. Jenengan pundut terus dicolokke ten gene stop kontak niku. Clek. Akhire tombol powere niku dipetek. Cetek. Terus ditutuki tok tok tok. Dioyok-oyok, dioyok-oyok-oyok dipateni cetek. Setel meneh. Cetek. Jajal iki dijabut teko colokane sik. Dicolokke meneh. Clek. Di setel cetek grok jenengan duwe radio ngono ku jenengan apake Pak banteng mergo jenengan goblok radio bosok banteng ae le kesuwen jenengan mesti banting radio mergo jenengan tapi nek wong cerdas duwe radio ngoten niku dinikmati. Loh, apa ya kena dinikmati? Kena, apa ya iso nikmati? Iso wong cerdas sok carane dandani. Ora iso dandake. Wong cerdas sok dibuka. Iki ngopo to ya kok grogo-grogo-grogo di jenggilen di pentelengi siji-siji. Oh ya pantes wae lah iki kabele ucul. Solderane ucul. Padoske solder. Klek mari ngono dicopne. Clek. Terus disetel. Cetek. Kok sek grog-grog-grog-grog diteliti meleh. Loh, lah iki apa iki? Kabele sing cilik ya pedhot, disambung, klek klek klek, tali isolasi sretek, dibenake, disetel cetek. Saudara dimanapun bisa mendengar suara kami. Yes! Yes! Nikmat. Wong cerdas.
Tapi nek wong goblok radio neti. Wong tua niku yen goblok. Gak ada anak kok nakal. Niku anake ditutuki. Rumangsane anak nakal mergo kurang tutukan. Wonten mboten ten mriki wong tua duwe anak nakal ge anake ditutuki ngoten. Wonge teko. Nganggo jilbab warna apa? Ya wes terus aku tekon saiki. Anak nakal ditutuki, rampung ditutuki ngoten niku hasilnya pripun? Mundak pinter? Iya mek bendol tok. Nakal tetep nakal wong tua kok. Anak nakal ditutuki, disebeti, digelundungke, ditekuk-tekuk, dikopyok ning jeding kadang dicepit ke lawang. Wong tua kok. Makanya adik-adik, barangkali ada yang datang ngapunten sampean duwe ibu orang nopo-opo sampean ya ora nakal kok ibuke nesu-nesu wae sampean liwat ngarepe karo ngomong ibu goblok ibu goblok kersane kita ijazahke untuk seluruh anak se-Indonesia lho ben ibu sing goblok-goblok niku ben hilang ora ana apa-apa kok bapake ngamuk-ngamuk liwatane ngarepe karo mlayu sing buanter bapak goblok brr. Nesu mboten ngamuk terus pripun dinikmati lho masa anak nakal kena dinikmati kena wong tua cerdas kok iso carane. Mergo anake nakal akhirnya yuk golek referensi maca-maca buku tentang parenting pendidikan anak iki apa to yo sebabe anakku kok nganti nakal iki solusine piye yo aku duwe anak nakal ngene iki maca-maca kitab nek santri halo mergo anake nakal sowan kiai mbayai nyuwun berkahipun nyuwun pendonganipun anak kula niki nakale 27 derajat nyuwun berkahipun nyuwun pendonganipun jarene mbayai ayo tak dongake sapa jenenge anakmu sapa jenenge bapake ibune engke tak dongake iki engko diombeke anakmu neng aku yo dibantu ora mung aku sing dongake awakmu ki wong tuane luwih mandi nek bengi salato nyaket pangeran wong anak kuwi titipane pangeran wis iso dadekke anak nakal dadi solih solihah kuwi pangeran Allah nek bengi salat diniati engko rampung salat ndongake anakmu wis akhire wong kepengin anake waras kepengin anake apik biasane ora doyan tahajud ora kenal salat dalu nek dalu salat ndongake anak sesuk dalu salat meneh ndongake anak saben dalu akhire salat zikir ndongake anak mergo piyambake saben dalu salat akhire saged ngrasakno lazate tahajud bisa merasakan nikmatnya qiyamul lail bisa merasakan nikmatnya dekat dengan Allah. Aku sing biyen ora doyan tahajud, aku biyen ora tau salat dalu. Saiki aku malah tahajud terus istiqomah salat dalu. Aku ngrasa parek karo Gusti Allah, ati tentrem bahagia rasane. Terima kasih anak nakalku. Karena dirimu nakal, aku jadi dekat dengan Tuhanmu. Karena dirimu nakal nak, aku sekarang jadi rajin qiyamul lail, aku rajin sholat tahajud. Kok umpama dirimu gak nakal, belum tentu aku sedekat ini dengan Tuhanku. Belum tentu aku bisa merasakan kedamaian ini. Terima kasih anak nakalku. Wong tua cerdas sok. Halo. Ketoke kok ora mudeng ngono ya. Paham nggih? Paham nggih? Lho, kados ngeten iki lho, kados ngeten iki masyaallah. Halo. Halo. Iya panas tapi nikmat kan karena dirimu bisa deket sama aku. Selama ini aku hanya bisa dengar dari radio, hanya bisa ngelihat di HP. Sekarang aku bisa sedekat ini. Nikmat kan? Love you. Ngopo kowe?
Ini khusus bagi mereka. Ngopo gue. Allahumma salli ala Muhammad. Oke. Bapak Ibu para jamaah, jenengan kula aturi ya. Umpama jenengan kok dituruti tenan, sembarang barang gampang, segalanya mudah, uripmu malah ora nikmat. Ngono leh ndonga, ya Allah, mudahkanlah semua urusanku ya Allah, lancarkanlah semua urusanku. Ge urusanmu digawe lancar, digawe gampang kabeh, hidupmu gak nikmat. Nikmatnya nek dirimu habis melalui kesulitan demi kesulitan, repot demi repot, masalah demi masalah. Ora percaya? Uripmu iki umpama digawe gampang banget, ora penak, ora nikmat, Mas. Jajal, sampean misale main sepak bola. Ayo, terus lawan tandingnya sampean ngajak gampang-gampangan. Sampean ora dingel-ngel. Monggo Mas bali dipun tendang. Mboten kula alang-alangi kok. Kanca-kanca kula rencang kula pun kula sanjangi sedaya mboten pareng ngrebut bola saking jenengan. Penjaga gawange pun kula kenyingkrih ken gawang. Monggo dipun tendang. Kok penak napa mboten main bal-balan model ngono? Hah? Yo ora penak main bal-balan kok musuhe. Monggo Mas dipun tendang. Mboten kula rebut tak balik. Nika kanca-kanca kula pun kula sanjangi, kula kenyingkrih ken lapangan. Penjaga gawangnya barang pun kula ken ngalih. Rapenak sampean merasakan nikmatnya main sepak bola. Itu kalau lawan tanding sampean merepotkan sampean, menyulitkan sampean, ganggu sampean. Sampean bawa bola, baru dikirim sebentar, direbut oleh musuh. Sampean lari mengejar, rebut kembali bola itu. Sampean berkutak-kutik, diselorong sliding tackle, seret, gelundung sampean. Bangkit, bola yang dibawa musuh sampean kejar, berebut bola, singklang-singklangan, kenek sampean, bola itu sampean bawa sebentar, di sliding tackle, seret, gelundung meneh sampean. Akhirnya sampean bangun, mengejar bola yang sedang dibawa oleh musuh, berebut sebentar, berhasil merebut bola itu, kutak-kutik melalui pinggir lapangan, menghadapi tiga orang lawan bisa melewatinya, mendekati kotak penalti, berhadapan dengan tiga kawan. Sampean baru ngerasa nikmat soale habis melalui kesulitan demi kesulitan. Makanya gimana? Delon kae. Pemain sepak bola kae kalau habis mengegolkan, berhasil mengegolkan, nanti gelundung-gelundung koyo ngono kae. Iya. Ngerti apa mboten? Nggih. Kae ngerti Cristiano Ronaldo nek kadung siu kae. Saking ayeme. Siu. Mana-mana tak gelundungi salon gue itu. Anggitmu aku ini kiai bukan pencolotan terus. Ini gak saking merak teknik, saking nikmate. Paham? Paham. Saman ini urusan digawe gampang, malah ora penak kok bu. Jajal, saman misalnya ten pasar, terus saman ketinggalan yang kelambi api, gak saman wesuwe kepengen kelambi model ngono kuwi sampai klebu ipen. Ngimpi-ngimpi kepengen iso tuku kelambi model ngono kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus sampean nyedek penjualnya, gek bakule gampang banget. Ora nikmat bu, ora penak ngono ku. Sampean cidei, "Bu, apa Mbak? Kelambi ngeten iki pinten bu regane?" 300.000 Mbak. Angsal dinyang bu, angsal monggo to angsal, kulo nyang 200 bu nggih, monggo sampean pundut monggo, kulo nyang 100.000 angsal bu, angsal monggo sampean pundut, umpami kulo nyang 50.000 angsal bu, angsal monggo sampean pundut, malah bingung sampean, iki barang bekas rombengan apa colongan, orang nikmat kok gampang banget. Nikmat itu ketika sampean mendapatkan baju itu melalui proses tawar-menawar yang alot. Wih, nyang-nyangan nganti petentengan. Demak-demek, bu lambi niki pinten bu. Mbak, ini model terbaru sih di artis-artis gitu mbak. Wafik Aziza bareng lek tampil yang nganggur lambi ini mbak.
larang mbak, iki larang lah nggih pinten to bu niki 750.000 mbak kok larang bu lah aku lapis ngomong to mbak nek iki larang iki mereknya terkenal sama dulu to kainnya barang iki api sama nojo kebujuk kali anu rapodo iki kainnya api mbak modelnya barang model terbaru angsal kula nyang bu ya ora apa-apa tapi ya regane kudu cocok umpami kula nyang 400.000 ora entuk mbak kulaane ora entuk semono kambi kaya ngene kok 400.000 terus bakule kon meluk sapa jajal to sampean mlaku-mlaku ning toko-toko liyane sampean takoni sing model kaya ngene iki lho ya produke iki mereke iki kaine ngene iki nek entuk 400.000 gorene engko tak kulake gayane bakul lah ngono to nggih 400 ra entuk kok sampean seneng umpami kula tambahi 450 sepurane mbak urung entuk tenan kulaane urung entuk sepurane mbak ya terus sampean mlaku ngalih wong ra entuk tapi alon-alon pengen diceluk lho kadung seneng kok mlakune gayo alon-alon berharap dipanggil bakule ge oleh petang jangkas mbak seneng atimu mbak ngono karo bakule ora langsung diwenehke tambahi mbak ya tambahi sithik lho mbak akhirnya sampean ngomong nggih pun bu 500.000 nggih sik mbak tak pikire tak hitunge mbak ya sik mbak urung entuk mbak 500 tambahi neng mbak ya sithik mbak nggih pun bu nek mboten angsal terus sampean mlaku tambah alon wong berharap diceluk nggih entuk telung jangka bakule mbak rapopo mbak laris ini mbak, laris kanggo sampean tapi aja ngomong sapa-sapa lho ya iki khusus kanggo sampean laris iki mbak meneng to meneng sapa ngomong persis sampean balik seneng banget yes alhamdulillah kena aku 500.000 padahal kelarangan kuwi wae senenge ra karuan mergo melalui proses tawar menawar yang nikmat. Dadi nikmat niku nak mare kangelan lu digawe gampang ora enak. Ayo iki mas-mas lanang iki ya. Saman misalnya gek pas wayah ning pinggir dalan ya toko kadoan sampean ketok ana bocah wadon ayu banget pancene wong wadon ayu ki toko kadoan wis ketok nggih tapi nek ringen anom kene toko parek ae raketok wong wedok ayu kuwi saka kadoan kuwi luwes ketok nek wong ayu kuwi lha nek dirimu walaupun deket sampean jek nang pinggir dalan. Awas kaya tak lerekke ya, tak lerekke kae. Lah kok gampang banget to, Mas? Numpak sepeda motor de sampe lerekke. Mbak, mandek, Mbak. Direm tenan. Akhirnya terus sampean ngomong, "Mbah, sampean kok ayu, Mbak?" Terus, "Mbak, aku seneng sampean." "Aku ya iya." Sampean gelem tak rabi, Mbak? Gelem. Tambah bingung sampean. Bocah itu waras opo edan ya. Kok gampang banget wong urung ngerti omahe ngendi anake sapa wong aku seneng sampean mbak iya sampean gelem tak rapi mesti ki lulusan rumah sakit jiwa ta iki bingung sampean malam ra penak mas penak ki nek sampean kangelan ana bocah ayu numpak sepeda motor sampean dareke mbak mandek malah banter sampean dicuekin penasaran titenono sesuk tak cegat meneh kowe ringen anom kan pantang menyerah sesuk nyegat meneh ketok bocah bapak mandek alon ngapa ora kenal ngelarek-ngelareke wong tambah penasaran selidiki ya candi akhirnya diselidiki lah kok ngerti to carian nih carian RT telu libet itu gini RT telu lah kok ketok bocah kuwi melaku karo koncone tuh nah gitu sing didekati koncone mbak cuman kenal kan yuk kenal koncoku mbak aku njaluk nomor HP ini mbak diparingi yes mulai seneng ini wesan akhirnya ngecat di WA sret lah kok diretok diwocotok lah dibales tuh tambah penasaran WA meneh orang dibales akhirnya bikin kata-kata yang menyentuh bareng ngono terus langsung oleh balesan iki godhong waru rupane abang tempelke pipi tengen ting yes nelpon diangkat video callan coba ngomong pengalaman
nikmat. Ora kangelan ni ora penak. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula sampean dikengken kerja agar sampean bisa menikmati hasilnya. Karena Bapak Ibu para jamaah, manusia itu punya kecenderungan suka menikmati hasil karyanya. Saman iki umpama urip digawe kepenak malah ora nikmat. Urip digawe gampang banget malah ora penak. Halo. Karepmu ya. Wis ora usah kerja, ora usah nyambut gawe, ora usah ngopo-ngopo, tangi turu terus ana tumpukan duit nang ngisor bantal. Karepmu ora ngono to? Nggih. Kae umpama dituruti ngono tenan, ora penak. Ya ora ngandel wong pancen potonganmu ora tau nduwe duwe akeh. Sampeyan lho, tangi turu kok moro-moro ana tumpukan duit ngisor bantal, ora penak tambah bingung. Penak ini sampean kerja petentengan banting tulang peras keringat wis kerja nyambut gawe polahe ra karuan entuk bayaran entuk hasil alhamdulillah ya Allah nikmat. Ayo saiki tak tekoki lek ora percaya. Bapak Ibu tolong dijawab sing banter, kapan jawabannya banter ngajiku tak terusno. Kapan jawabe ora banter ora semangat diluk ndonga mulih. Sing banter nggih? Sampean milih pundi? Ora usah nganggo ngopo-ngopo langsung duwe anak. Karo ngopo-ngopo dhisik lagi duwe anak, milih ndi? Balani meneh, ora usah nganggo ngopo-ngopo langsung duwe anak. Terus ngopo-ngopo dhisik lagi duwe anak, milih ndi? Milih ngopo-ngopo dhisik, wong sing penak ngopo-ngopo. Ngapain tuh? Dijajali misalnya lo, orang sama ngopo-ngopo meneng ya moro-moro duwe anak. Orang penak ngono ya, penak ngopo-ngopo sik kok. Ngopo-ngopo sik petentengan nang dibolan baleni. Terus lagi duwe anak, win nikmat. Nggih, mboten? Nggih. Wah, wong kulino ngopo-ngopo. Leh, maneh, sampean seneng ndi? Ngerumat anak hasile sampean dhewe karo ngerumat anak hasile wong liya, seneng ndi? Wis seneng hasile dhewe kok penceng-penceng kok hasile dhewe. Nanti bang alus beludus hasile wong liya. Ya seneng ngerumat hasile dhewe penceng-penceng ya wis. Nggih mboten? Nggih. Lho mulane sampean dikongkon kerja ngono kuwi supaya iso ngrasakno nikmate hasil. Makane kaya aku ngene iki ya ceramah dhisik. Lah, rungokke to. Lah, meneng to meneng. Lah aku umpama teko mrene terus ora ngopo-ngopo, terus aku moro-moro dikei tumpukan duit karo wong ora kepenak. Mulane aku ya ngopo-ngopo mrene kok ya wong sing penake ngopo-ngopone kok. Lho paham ora iki? Sehingga sampean dikongkon ibadah. Gusti Allah saged mawon nglebetke sampean ten swarga. Wis ora usah nganggo ibadah, ora usah salat, ora usah maca Quran, ora usah selawat, ora usah zikir, ora usah ngaji, ora usah sedekah, gek langsung dilebetke swarga. Gusti Allah saged wae ning ngono kuwi ora nikmat kanggone sampean. Ora penak. Penak ini saya ingin rekoso disik sampean. Mbora tiga teke aku. Saya ingin sampean rekoso disik. Ono pengajian mangkat, lungguh sesek-sesekan, gak panas sumu ongkep. Kadang saya mampu kelek kecut, mambuntut, mabul-mabul. Kau yang ini ini petentengan sampean rekoso kepanasan. Iki ganjaranmu luwe gede timbangane sing nang dhuwur panggung iki penak banget. Ganjarane gede sampean, ge sampean panas ngene-ngene rekoso ora karo-karowan, sing nang dhuwur iki sithik ganjarane. Dibanding sampean lungge. Ngene iki benjing ten swarga sampean nek sida.
niku enek ngrasake nikmat jeneng Masya Allah. Lah sampean ora usah ibadah mara dilebokke swarga, ra penak. Mulane bocah bayi sing wis mati, ngapunten sih bayi wis mati, kae urung duwe ganjaran kae. Anak-anake wong Islam sing mati bayi, mati cilik, mati durung balek, kae manggon swarga ning ora entuk jatah kenikmatan. Tugase melayani penduduk swarga. Cara kenikmatan nderek wong tuane, mundur jatahe wong tuane. Ora penak kae, mulane disyukuri sampean ora dipateni mbiyen. Sampean diuripke nganti saiki. Lho, rungokke to? Lah orang ngopo-ngopo ora usah nganggo petentengan, moro-moro langsung dadi lurah, langsung dadi kepala desa. Ra penak. Ya kudu rungokne to. Nggih. Lah kaya lurahmu iki lho, ora usah ngopo-ngopo moro-moro langsung dadi kepala desa. Ya ora nikmat kok, ya kudu ana rivale, pilihan dhisik. Ya keliling bentuk tim. Ana banjet botoh tim suksese, golek masa, terus ngetono duit entek piro. Wah, tentengan nganti utangi sampai saiki urung lunas. Ngetok. Ayo ora ngaku ngono. Lah ngono kuwi, engko terus wis to rungokke to. Ngetoke duit sampai utang kono, utang kene. Nih iki kae-kae, kae ketoke kok ora milih aku, kae dirayu kae supaya gelem milih aku. Lho akhirnya pertentangan time blusukan. Wis pokoke wis ngono kuwi. Terus pilihan menang. Yes, alhamdulillah ya Allah. Nikmat najan sak mikir utang. Lha kene ora duwe utang ya ora nikmat ngene iki kok. Ngono maju meneh ora duwe utang kok. Ora semangat. Eh, gue paham bu orang. Paham toh? Lah nikmat ki pirengke toh pirengke. Mula sampean dikongkon kerja, kerja itu ibadah, rezeki itu jatah. Ayo bareng kerja itu ibadah. Rezeki itu jatah. Lah ngono sampean kerja untuk ganjaran. Ra gelem kerja, ra untuk ganjarane kerja, masalah rezeki jatah. Ora tergantung kerjane, rumang sawo nek kerja keras rezekine akeh, lek gak gelem kerja keras rezekine sithik. Mboten, kadang ono sing kerja keras entuke duit mung sithik kok, kerja keras ngangkat batu besar-besar dari kali sehari utuh dapatnya cuma 100.000. Ada yang kerjanya enggak keras, ngangkat batu kecil dapatnya 100 juta, yang diangkat batu ginjal. Ada kerja keras petendengan ngobat ngabetke pacul ning sawah isuk tekan sore entuke 200.000. Ana sing ora keras nyekeli mik karo ngoceh sak jam punjul sithik ngono wae. Iki kepoke kok tertuju pada seseorang ngono maksud. Maksudmu aku ngono? Iya. Yo arep ngopo kowe? Nah yo. Lha ngono to saiki. Hasilnya wis Masya Allah. Lah kowe ana, lha kowe ana sing kerja keras, lehmu tandur nganti rukuk sekesuk ngono. Lehmu rukuk sekesuk pira? 50.000 gegermu bungkuk. Kowe sampe nguyuh-nguyuh karo ngadep ngono. Ora nganggo cewek arep cewek piye banyune panas. Wong kudu nguyuh men mekekeh. Kracak-kracak rampung digobek nih. Lah arep cewek banyune panas. Kada mau pertentangan rukuk sukeso nganti bungkuk entuk ning 50.000. Ha iya jajal ning Wafiq Azizan terima apa? Setengah jam kuwi padha karo lehmu tandur 2 tahun. Wafiq Azizan terima ngene ta? Shalatun mina wa anfasanam monotok mi an. Ngapain ngomongin?
Tapi podo-podo kerja, podo-podo untuk ganjaran nek rezeki jatah. Halo? Halo? Ana sing dijatah akeh dadi wong sugih kaya aku ngene iki. Ana sing dijatah melarat kaya sampean ngono kuwi. Jatahe sithik, ngono padha karo lemu kuru kuwi lho. Lah wong kuwi senajan mangane sithik nek jatahe lemu ya lemu. Lah kaya kuwi, kuwi mangane sithik to ya lemu. Nek diet ya ora karuan kok. Sing diet, sing senam, sing ngombe pelangsing. Lho jatahe lemu ya bunder ser ngono kuwi. Iki ora ana geret-geretane. Jatah ayam apa? Ya ora kok ya gembrot. Nyatane lek mu foto kok miring-miring ben ketok langsing. Mane foto kene wong lemu. Yen jebablak. Kaya lho wong iki najan mangane akeh nek jatahe kuru. Ya kuru kaya kan godhong coklat kae. Engka yo meng atos ngono tok. Nek semetu yo gembuk meneh. Ibadah yang ngono kuwi iso ngopo dilakoni? Ibadah yang paling apik. Bapak, Mas, sama nek iso ngaji tau mondok dadi yo kiai. Mulang ngaji, bimbing masyarakat. Ning lek sampean ra iso ngaji, tulung aja dadi kiai, bingungke wong. Ora iso ngaji kok dadi kiai, gek ceramah tekan ngendi-ngendi. Dalil salah. Kon maca kitab kuning aku. Akhire madhab ngawuriah. Sing penting pinter ngoceh ngecopros. Iso ndledek. Apa bedane mbek ya bakul jamu? Ya iya loh. Emang dia pandai bersilat lidah, pandai mengolah kata, tapi ngajine nol putul asline. Men pinter ngoceh, hati-hati saiki akeh nggone medsos ngono kuwi. Mondoke ora cetho. Kiai ini sopo sanad keilmuannya nyambung tekan ngendi ora cetho tapi pinter ngoceh pandai mengolah kata laris saiki ngono kuwi. Oh contohnya oke aku mbolobone rapopo rapopo neng aku insyaallah nek nasab keilmuanku insyaallah jelas dan ora jelas aku ya ora mungkin tuh bertahan sampai tekan saiki. Mang pikir mulai tahun piro 2006-2007 sampai sekarang kamu pikir gampang eksis kayak gini di tengah ketatnya persaingan ngeliannya lep hilang paling rame rong tahun telung tahun rame baru kuih peletas lirik ini orang jelas nasab keilmuannya sanad keilmuannya ya masyarakat orang doyan tuh. Apa kuwi ngaji model apa? Ya nek masyarakat umum kena diapusi. Lah nek wis model kaya kiai-kiai sing tau mondok, alumni Tegal Rejo, alumni Langitan, alumni Ploso, alumni Lerboyo, yakin iso mbedakke. Endi penceramah sing iso ngaji karo endi penceramah sing ora iso ngaji? Takokke iki, iki himasal iki himpunan masalah. Iki Lerboyo himasal. Himpunan masalah umpamane urip iki masalah kok mesti beda. Halo. Nek iso ngaji, monggo. Lah nek ora iso ngaji, aja dadi kiai. Kowe berjuang ora kudu dadi kiai kok, mbantu kiai. Nderek sabiyantu ndukung kiai padha wae menjahaza faqad ghaza. Sapa wonge nyangoni wong sing budal perang, najan ora melu perang, untuk ganjaran padha karo ganjarane sing budal perang. Sapa wonge nyangoni kiai? Wis sampean ki ora adil kok. Nek budal perang ora mbok sorai. Nek pas kiai kok mbok sorai apa ora dikualat kowe. Kok ya loh, sapa wonge nyangoni wong budal perang kuwi najan ora melu perang untuk ganjaran padha karo ganjarane sing perang kok. Lah sapa wonge nyangoni kiai kuwi najan ora dadi kiai ya untuk ganjaran padha karo ganjarane dadi kiai. Ayo gare ayo sama ayo polisi berani ayo lurah ayo iki jan ora pengen untuk ganjaran kiai tenang kok. Pancen ora potongan kiai sampeyan iki.
Nek suaramu kepenak mas, anggan dadi ofokan sholawat. Nek suaramu kepenak, nang anggan berjuangmu neng kono. Nek suaramu ora penak, tolong ojo anggan ngerusak kuping. Suara jebrak anggan ni cara fikih hukume makruh. Sing arep jamaah gah krungu suaramu. Anggan kok Allahu Akbar. Masjidmu nek subuh. Nek suaramu ra penak kowe ra kudu anggan kowe, kowe tukang ngresiki telek cecek. Tukang nyuceni, ngono kuwi resik-resik jeding nyapu masjid. Lho padha wae kuwi. Ngono lho. Nek suaramu penak dadi vokal kandro, dadi vokal selawat kaya ning Aziza. Lah nek kowe nduwe dhuwit pengajian ngene iki kok sangu dhuwit. Kowe ibadahmu yo sedekah iki kapan ono kerdus keliling kok cemplung ono. Kowe ngulang ngaji ora iso, kon vokali selawatan yo ora iso, tahajud yo wegah, poso yo ora tau nganti lemumu kaya ngono. Lho, maca Qur'ane yo meng nek Ramadan tok, ya arep njagake apa meneh. Lah iki ono kesempatan sedekah. Isomu kuwi. Dadi nanti kelebihan dan keistimewaanmu dari segi sedekah. Saman kudu duwe ibadah sing dadi andalan sampean. Apa andalanmu? Mulang ngaji ora iso. Apa andalanmu? Tahajud ya ora iso istiqomah. Poso Senin Kamis ya ora iso rutin. Maca Quran ya ora iso rutin. Terus apa andalanmu, jajal? Ngarit. Sedekah menawa iso rutin. Ayo dipancing dilatih saiki, ngoten nggih? Monggo panitia disiapakan oleh Neng Wafiq Azizah bersama Mahardika Entertainment. Mohon 1-2 lagu selawat untuk mengiringi Departemen Pengemisan. Mboten napa-napa wong ngemis akhirat tok. Nanti yang beruntung insya Allah dapat hadiah sarung cap. Ayo panitia, monggo panitiane disiapke. Monggo. Nah aku yang tak istirahat di sek. Ibu, yeah. Namine sinten ibu? Eni. Bu Eni, dalamnya Budi. Tanjunganom. Niku kecamatan. Salaman. Oh kecamatan Salaman. Bu Eni memiliki kali sinten. Gampang nggak apa-apa. Kamu kan aku dampingi di atas kepalamu itu. Aku selalu dampingi kamu. Tiambaan itu sepeda motor. Masya Allah, lumayan tebel loh bu. Ayo coba tantangannya nih kamu diwas. Tawud dulu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Idza jaa nasrullahi wal fath. Ayo. Masih grogi di hadapan idola. Ayo. Ra'aitanna sayyida quluna fi dinillahi afajar. Fasabismillah. Rumangsamu gak grogi ngono apa? Nyatane dirimu ya gak wani maju. Ayo. Ayo. Lali Bu. Kowe ini lali. Hah? Kok iso lupa wong ida jaa tabat al ikhlas terus maafi daten kula tu gurabil falah kula tu gurabil nas. Ayo. Ayo ganti, ganti ini. Ayo Ibu, ganti. Ayo. Enggak ini yang bawa bandu dulu kok. Sampean enggak bawa kok. Ayo Ibu namanya siapa? Ibu namanya siapa? Oh, budak kitanya kok. Namanya siapa? Ibu Sri Masroro. Oh, Bu Sri Masroro. Ayo dipakai dulu bandulnya. Itu bandulnya. Beli, Pak. Beli di mana? Oh, tadi ada orang keliling. Oh, tadi ada orang keliling. Saking cintanya sama Bapak Anwar. Salam sungkem, Bapak. Nah, segini sami-sami. Aku juga kerasa kalau kamu sayang aku. Aku ngerasain kok. Dalemnya pundi? Pirian Banjarnegara.
depan SMA Taruna Magelang. Oh, depan SMA Taruna Magelang. Ibu semangat banget loh tadi ngajinya, semangat banget, tak perhatiin. Terima kasih Bu ya. Kamu udah ngefans sama aku. Udah lama dengerin ceramah yang Anwar Zahid. Sampun. Bener. Bener. Udah subscribe channel YouTube aku belum? Insya Allah sudah. Namanya apa? Anza Channel. Makasih. Makasih. Insya Allah dari jariah. Amin. Ya soalnya hasilnya kanggo anak-anak. Nek ono hasilnya kanggo anak-anak. Aku wis oleh kok panitia. Boten, niku nggih kangge anak-anak. Anak kula 2000 lebih Bu, gratis kabeh. 2000 lebih gratis semua. Mohon doanya, kula diparingi sehat, kuat, panjang umur. Enggak berat, wong kula mek maklar tok. Hakikate sing nanggung Allah, wasilahe jamaah, termasuk jenengan. Matur suwun. Ayo Ibu, coba. Ibu kesini sama siapa? Sama saudara. Sama saudara. Dan teman-teman iki, Pak. Oh, ini teman-temannya Ibu. Mangkane andel-andel. Fatayat, Bapak, anggota Fatayat. Anggota Fatayat. Tahu ketoro-ketoro. Oh, sembung lor yo. Ini Bapak, ini Bojonegoro asli. Iya, sembung lor itu tonggo kecamatan. Tonggo kecamatan, sembung lor kecamatan Baurno. Saya Simo kecamatan Kanor Bojonegoro. Tonggo kecamatan, tapi gagangan sawah yo. Yo yo. Ini tonggoku aja ngisini aku. Engko tekan sembung lor cerita engko. Anwar Zahid ku nek ngaji nang Magelang ngendel. Aku bukan mampir nang omahe sampean. Oh, spesial Bapak ada bebek goreng di Mbak Penny Tanjung. Siap Mbak Penny? Ya kapan-kapan tak gawake rombongan telung bis. Ya nek men mampir ijen nggo apa aku? Mungkin gene aku pas rekreasi. Sampun nanti Bapak dua bis kinarak, siap insya Allah Bapak Prayut. Simorejo. Bener. Tapi bukan bayar toh. Gratis Bapak. Bener. Lah mungkin kula sing maju Bapak. Gratis insya Allah. Kapan iku anak-anak itu karo rekreasi selalu bareng sama aku kok. Kampung Bapak nanti kinarak wonten Mbak Penny. Oh, patoman iki dudu gonku, Kak. Aku kepengen anak-anak pondok kok. Wis ora usah. Wis ngomongan nek ora tau ngekeki. Ditegur Bapak rawuhipun plus rombongan. Ora usah mbelani. Wes gak kula Bapak kula belani. Wes saiki jenengan nang diwaca riyen, ayo. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan naasa yadkhuluna fi diinillahi afwaja. Afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla narun dhata lahab. Wa mru'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum min masad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasikin idha waqad. Wa min syarri naffatsati fil uqad. Wa min syarri hasidin idha hasad. Surat Ikhlas riyen bulurah. Ini yang jadi kades jenengan atau bapak eh? Oh bapak eh, ayo bulurah surat ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Terus al-falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasikin idha waqab. Wa min syarri naffatsati fil uqad. Wa min syarri hasidin idha hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Min syarril waswasil khannas. Alladhi waswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Sadaqallahul Azim. Lo nek bulurahnya kayak gini, ngeren warganya insya Allah rajin-rajin baca Quran. Tambah paling studi pun Bapak. Bojomu yang ngono Pak Lurah. Jenengan nggih tetang wonten bulurah maringi contoh ten wargae tapi mboten usah dites. Engko njaluk sarung engko. Ngampun bulurah. Sarung kangge Bapak Lurah, Pak. Iya, nggih. Sarungnya coba apa? Mangga. Pak Lurah suka dengerin ceramah aku enggak? Oh, pasti itu Bapak. Pasti insyaallah. Sudah subscribe juga. Insyaallah. Salam ten Pak Lurah. Nggih, insyaallah terus sampai akhir. Ayo, matur ten Pak Lurah. Lah manggil ya apa beb, apa papi, apa piye? Apa papa? Ya. Ayo ya, bilang.
Ya, aku dapat sarung. Ya, alhamdulillah hari ini dapat rezeki sarung dari Bapak Anwar Zahid. Balura sarungnya cok mangga. Kalau belum pakai mangga belum keren. Kalau belum pakai mangga belum keren, Pak Lurah. Berarti mangganya diadai sarung, Pak Lurah. Matur suwun Bapak Ibu jajan puasa jaza. Nggih, matur suwun Bu Lurah. Jenengan arep tak kei dhuwit ya ora pantes wong Bu Lurah. Salam ten Pak Lurah nggih. Salam ten Pak Lurah. Nggih, salam. Saman rapal kok. Ayo grogi sekarang. Ayo ganti sekarang surat An-Nisa. Ayo pilih baca Quran apa sholawatan? Baca Quran apa sholawatan? Jenengan pilih mana? Ya terserah sampean. Ayo. Sallallahu ala Muhammad. Coba satu rap ya Habibie ya Muhammad. Ayo. Ya antar Samsung kena. Antar Samsung, antar badan. Antar murun, pangkan nuri. Gak usah malu, gak usah ditahan. Bro, oke, kuat dengan ayo. Antar Samsung, antar badan. Sama nih aslinya kuat, tapi... Antaik siru wa wali, antamis bahu suduri. Biasa ikut sholawatan di Fatayat ya. Nah iya makanya. Nah iya kuat tuh aslinya ngopo kadek bombat. Anta syamsun, anta badirin. Badurin. Diulang ya Habibi, brolke. Enggak tak paringin ya gak gelem. Mau dindekke nabane. Ya habibi. Ayo. Ya. Mau. Ya habibi. Ya Muhammad. Loh kuat terus. Ya Rasul Habibi. Lagi. Ya. Asli ini kuat, ngopo kadek ragu. Grogi kok pertentangan mengharapku. Kapan lagi bisa ketemu sama Bapak? Masya Allah. Berarti kamu seneng banget dong. Oh, suka. Suka nonton di YouTube loh. Tapi kira aku doang yang seneng ketemu sama kamu. Siapa seneng? Mbak Ani, makasih Mbak Ani. Salam ya ke... Kok nggak dikasih Mbak? Selawatan meneh, kota kei meneh. Iya. Cimat. Dilaminating. Gue budal lumroh. Lah yang kok budal meneh sampean? Dilaminating wi cimat gulura. Wi gak kabeh wong tak kei duit anyar wi. Hah? Ayo selawatan maneh, tak kei sarung. Ayo cepet. Iwak peye. Isok orang lagu. Ayo tuh yuk liane kuih gak apa-apa en. Eni
Udah, saya isoi sampean. Selamatan, ayo. Moh alamatnya aku. Tapi alamatnya, ayo. Ceto alamatmu, ceto Magelang. Tohirul Kolbi, ayo. Kaya ini Wafiq Aziza mau, ayo. Nyanyi Wafiq Aziza. Ya gak apa-apa, gak mau lirik, gak mau lirok. Gak mau melorok, ya kena. Gak harus melirik. Ayo, ayo, cepat. Hah? Saduna. Ya, gak apa-apa, ayo, langsung banter. Saduna fi dunia. Cekel ke, bulura, cekel ke. Khomzuna fil ukhra. Bihadi jadal kubra. Wahai mata Zahra, di hati jatuh. Sekarang bosen deh. Mata Zahra. Kalian ni, kalian golek itu bulura. Makanya aku lah. Jenengan saya ngapal pundi. Ki orang no sinyale, bisa ngapain ni? Yowes, ayo to. Oh gantian mawon. Ya wis nene tak paringi sarung. Ayo saiki kata-kata untuk sarung mangga. Ya. Wis kata-katae. Asline iso ngene iki. Ayo. Kata-kata untuk sarung mangga. Ayo. Sarung mangga keren abis. Sarung mangga keren abis, apalagi isinya. Cukur habis. Nggih, sama-sama, nggih. Hah? Masyaallah. Niki napa niki jenengan iki? Hah? Ya Yasin. Dari Sarifatun Nadhirah, Rejosari 1 Candi Retno Secang Magelang. Kagem anak yatim, nggih, matur suwun. Kok ora ning isine, Bu? Halo. Ya wis kok tak isenane. Niki napa niki? Oh, 1000 hari garwane panjenengan. Lho niki terus didamel. Oh, damel anak yatim. Lah ora ono berkate. Nggih. Mau berkate kula sing ragati nggih insyaallah di Fatihahi nggih. Terane nggih matur sembah nuwun Bu nggih. Insyaallah. Biasane nonton di YouTube. Nggih, nggih. Wes, wes kok sarung wes tu ya, pon, gih, pon, eh, aku harap pindah warna sobo, ikut nuruti wang kene kok gerah rampung-rampung, pokoknya pesan gula, gih putra putri ni leh ngaji Quran, dipenke, digateke, matur suwun sedaya kawi gatosanipun, mugi-mugi maslahah manfaat lan barokah, nyuwun bantuane suratul fatihah kangge sederek-sederek kita, muslim muslimat. Wonten ing Palestina yang lagi dizalimi sama Israel laknatullah. Eh semoga-moga saudara-saudara kita ten Palestina dipun paringi kekuatan dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi pitulungan dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.